Dan saiki mara gage nalaren. Kira-kira upamane nakula ki nyolong udan Mas kira-kira tinemu nalar apa ora? Watake bocah kuwi piye? Jujur. Lan prasaja mboten nate goro, mboten nate ngapusi. Lah, gandeng nakula ki wong sing jujur nate goro nate ngapusi, yen banjur didakwa nyidra Kyai Udan Mas kira-kira tinemu nalar apa ora? Kakang Mas. Paduka mboten pitados kaliyan kula. Pedahipun menapa kula Cemantaka nyolong pusaka Mandaraka. Menawi pusaka Mandaraka ical, Wa Prabu Saryapati mesti nandhang karuna. Lajeng ginanipun menapa kula karya gerahing penggalih Wa Prabu Mandaraka. Kakang Mas. Kakang Mas. Malso. Malso. Boten Kakang Mas. Malso. Putri. Raden, apa kirike pun mateng. Aku ngene ana ndase, aku ngene ana ndase. Buris Rawa. Mendem ya sing sanjang sinten wis ndeglek mboten yen ora ndeglek urung mendem gage aku iki sapa ratu sapa Prabu Angkling Darma
Yaki wonten dawuh wis keduren ngangge andha niku mergane. Burisrawa Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Nggih, kula ngertos. Badhe ngunjuk napa pripun? Kosek to kosek. Kowe tak kandhani apa kira-kira ngibarate gamelan ki laras. Ing atase kabar sumebar warta rata lamun ta wong tuamu Rama Prabu Salyapati nembe nandhang gerah wong sak negara Mandaraka kabeh prihatin lah kok anake lanang malah kaya ngono patrape. Kowe ndem-ndeman turut dalan karo kanca-kancamu mongko kowe anak Narendra apa patut minangka tepa tuladha. Kowe tak kandhani ya. Wong ngombe kuwi entek segelas. Wong ngombe entek segelas kuwi candrane kaya Eka Patmasari. Eka siji Patma Kembang Sari wis ngarani kaya kembang sing lagi megar kuwi yen entuk segelas. Parandene entek segelas ki ora mandheg dadi 2 gelas anggenmu ngombe dadine duwe amratani rata sak randuning badan. Entek 2 gelas ora mandheg dadi 3 gelas candrane kaya tri kawula busana. Tri kuwi 3 kawula ki batur, busana kuwi penganggon kaya batur sing nganggo klambine juragane guyang-guyu mesam-mesem ning ngarep kaca. Terus angka 4 entuk utawa entek 4 gelas candrane kaya catur wanara rukem. Catur kuwi 4, wanara kuwi kethek, rukem ki wowoan, candrane kaya kethek sing rayan wowoan, pating cruwet misuwe kaya anjara langit. 4 gelas tek ora mandheg dadi 5 gelas candrane Panca Surapanggah, Panca ki 5 Surawani panggah wis ngarani karo sapa wae ora duwe wedi yen perlu ana tontonan wae apa wae kok nganti ora manut karo karepmu sing kudune jam-jam tinentu kudu mandheg parandene nuruti karepmu bisa uga kowe mulasara wong-wong sing olah budaya ndok kepruk nganggo kursi ndok idak-idak kaya sipate kewan. Yen ora ndok lereni anggenmu ngombe banyu sing disumet wae muruk banjur kira-kira nom-noman negara Mandaraka apa ora kelangan gondelan sing kudune kuwi anak ratu nggih contoh ning malah bubrah langkrah patrakmu kaya ngono. Semangkahan terus tumbar lildo katara bumi kunjing kumaluduk kuntur ato dengan ngandani kalih kula apa ora ngilu karo githok sampeyan. Apa Ratu Ndarawati apik-apike menungsa? Kula isih ngerti karo sejarah sampeyan ki mbiyen jaman Narayana ki wong elek. Neng alas wulusan ana brandal sing ngaku jenenge Brandal Suragentiri niku jane sampeyan. Sampeyan sing jarah rayah bandane wong sugih. Sampeyan ki molimo mbiyen mang tindake madat madon minum main maling niku bendina manglakoni lah kok sakniki nuturi kalih Burisrawa. Sampeyan biyen ki wong elek. Sampeyan biyen ki wong nista, sampeyan biyen ki wong sing ngumbar marang angkara murka. Sakniki kula takoni mang jujur. Bakul tahu lontong sing mangtengipun pinten mawon cangkeme. Yaki. Tukar yaki. Lungguh. Boten trima kula. Ngatas
sawase Ratu Titis Wisnu ngetengi praoboring jagat titise Sang Hyang Sumandiwane kabagyan sepeleke karo Burisrawa Ratu Agung Darawati kok ngetengi bakul tahu lontong prapatut babar wisan disembah-sembah karo wong sak negara dipundi-pundi karo para kawula Darawati parandene Ratu Agung kok ngetengi bakul cangkemmu menengo Burisrawa pisan kowe bulan baleni ping 21 boten trima ra trima arep ngopo badhe kula ajar kena nduk ajar ning aja nganti mati lho dawa urusane nggih sisih pijer diplintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran marang gaging aku sapa? Lek nom mripatmu jerengen gobokmu Senopati Darawati Setyaki kang dadi aranku. Setyaki. Dasar para nyata kowe sapa? Ora perlu ngerti jenengku ning sing baku ki andane kesete sesembahanku Raden Burisrawa. Kowe jarak perkara kowe nantang jaluk dawa umurmu. Nyatane anak ratu patrape kurang susila ora ngerti karo tata krama. Ora idep wae. Kowe nantang perkara njaluk terke ning yomane ndak cemplungke traka jahanam. Yen pancen ngejak gendrong ora gake maju. Tak sambi sila tumpang ugi apendasmu. Piye? Tak
Tunggu. Wong cilik sing apet-apet. Weh, ngono yo. Pak. Yo, Pak. Ngono. Pak. Kegunungan.
Ngeget waca mlintir kumbala tugal wijiling sabda wah bocah guru mecece parandene tandang grayang ngidap-ngidapi sencaki aja gembelo sirah mulih pancen semene wis kinodrat dening jagat lamun to buris rawa ki mungsuhe ya diapuri sencaki ayo ripalungguhan iki buktekno kira-kira sapa sing glundung ndase nggih pakan gagak batange yakin
Niku mboten mati niku etok-etok tilem niku. Tilem-tilem gundulmu kuwi ora. Kaya ngono ya. Nggih. Ora patut babar pisan. Lagi rongi sedaya kaya ngono. Buris Rawa kuwi. Nggih, Buris Rawa niku. Lho mboten trima. Dudu karepe dhewe. Nyepelekake karo wong Ndarawati. Sing atase ratu Gustiku kuwi disembah wong sak negara. Para dene dilokke ngetengi bakal cangkemmu menengo. Arep balik rono neh to. Lajeng pripun Koko Prabu? Kok sik to? Wis sing do mlumpuk nang kene wong Mandaraka ta kuwi. Iki Gustimu ngletak digotong go mleh ngono lho. Yo. Yo, gotong yo. Ayo yo. wonten madyaning marga Koko Prabu Mandura mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang ya Yaya Prabu Harimurti ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestune Baladewa ditampani nun inggih kula pundi mugi andadosaken jimat Koko Prabu Mandura sungkem kula katur ya piyaki wis ndak tampa iki bakal menyang endi kok bebarengan kelawan Yayi Setyaki semuni ana papan sing bakal tinuju
Nuwun sewu Koko Prabu Mandura, kula badhe sowan wonten pertapan Talkanda. Sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Bisma. Lho. Perlune apa? Kula pikantuk undangan bilih badhe wonten pirembakan utawi sarasian rembag pepeteng ingkang nglimputi wonten ing Mandaraka. Yen kowe budal dina iki pamrih kula mbenjang-enjang nyarengi plethek ing srengenge kula sampun dumugi wonten ing Talkanda. yen kowe sesuk tekan Talkanda bakale kecelik panggunge tendane tarupe wis dikukuti. Tek ngaten Kowe tak kandhani. Sarasian oneng Talkanda kuwi wis lumaku wis dumadi nalika esuk mau. Pon Kakang ya saka kono ngestreni undangan rembukan magapukan retu yang nimbrung ning Mandaraka. yen kowe teka sesuk-esuk kecelik kowe Yayi. Lho, undanganipun menika benjang-enjang tanggalipun gangsal, tanggal 4 gangsal. 4 yaki Wonten dawuh. undangane aturna Koko Prabu Mandura. Nadya trisang kapirangu Pinangkul kinempet-kempet tuk sangret maning bawana. Nyosi tukang lalang ngati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu garing ngapusi Kurawa. ing Undangan kangge mendhet sekul malah disobek-sobek niku pripun? Niku undangan kangge tiyang kalih malah disuweki ngoten kados pundi? Ngapusi undangane iki cetha lamun ta mung sanggit rungsit rekodaya kanggo mitnah lan nggo ngapusi Nyai Prabu Ndarawati. Undangan sing ndak tampa ki tanggal 4 koyo tanggal 5 ki piye? Cetha lamun ta lakon iki wis dibikin karo Kurawa. Ibarate dagelan sing iso gawe lagu sing wis entuk dibikin iki kenae. Nggih. Yen pancen ngoten nggih sampun kula tak mantuk teng Ndarawati. Kok bali-bali piye? Kowe tak kandhani. Rembukan ana ing Talkanda mau banget ling gawe mrekiti ing batinku. Sajroning bantah dredah munggah panca bakat neng kono bakal dianakake swara akeh utawa tembunge mentereng boting ngono kae. Ya mesti wae kabeh nyengkuyung karo Durna. Durna anggene ndakpo lamun to adimu kembar Nakula Sedewa sing nyolong anane keris Kyai Udanmas. Ditakoni sarujuk ora? Ya sarujuk kabeh mergo sing lingguh ning kono iki Kurawa tok. Mula aku ora trima lelakon iki, aku njaluk palilahmu. Aku kongkonen, aku perintahan Koko Prabu Mandura, kula suwun kanthi sanget mangpateni Durna tak geceke ndase tenan. Perintahan aku. Aku mbayar ya gelem waton ndok perintah mateni Durna. Menapa kemawon ingkang kula perintahaken mesti ndak endahake Koko Prabu Mandura piye? Kula badhe nyuwun senjata pitulungan. Ndak salah. Monggo. Aku tak ketemu. Lah iki Kresna piye? Kula badhe nyuwun senjata pitulungan dumateng Paduka napa kersa? Giniya to. Kula saestu badhe nyuwun tulung. Mesti bakal endake ora bangka derajat apa Durna. Dur pigara no padang wis ngapusi wong. Kala idak-idak ning palungguhan iki. Kowe perintah apa? Purun mboten purun, kersa mboten kersa, mesti wae aku kersa. Kula nyuwun tulung dumateng Koko Prabu Mandura. Piye? Kula aturi kondur dhateng Mandura. Gak salah ta? Mateni Durna niku mboten badhe kelampan. Sebabe bengi niki lakone dudu patine Durna. Ya ki ya irangan.
Durna mboten saged. Mboten saged kados mekaten menika mboten saged ampyak awur-awur. Lah aku kadung metenteng kaya ngene iki njur ramatine Durna gunane apa? Nuwun sewu sak mangke kula aturi milih. Milih kondur dhateng Mandura napa kalian kula teng mriki ning kedah sabar. Piye? Apa kowe ora ngerti watahe Ratu Mandura sing jenenge wong Ratu Mandura ya gagruah-gruah. Sabar kowe sabar piye? Kuwi dudu watahe Ratu Mandura. Yen mboten bisa sabar kondur kemawon dhateng Mandura. Ayo. Milih sabar apa-apa milih mulih ning Mandura. Yen sabar bakal entuk snack. Snack apa lho cah ora. Milih pundi? Kula Dewa Narapati wenare swara kresna kalangkung ing tresnanira mring sang Dyatanon Cinawi piye nun sewu ling ngendika rada lirih sithik piye taksih keseron piye ini mboten krungu. Piye? Nah, semonten terus nggih. Semonten nggih. Yo, keseron melih. Sami nggih. Nggih, semonten ampun omah. Kok Prabu Mandura? Apa? Kok Prabu Mandura volume dirindikkan. Yo. Mari bingung nggih, bingungi wong ngomong. Sak mangke paduka menika Narendra ing sampun sepuh. Terus kula suwun nengenaken ingrah kesabaran nggih. Wong niku yen sabar bakal luhur wekasane dawa umure. Sinten ngertos benjang jaman menapa nadyanto kula sampun lengser para Pandhawa sampun ngasuh paduka tasih saged ngemong dhumateng putra wayah ing jaman ing salin benjang. Aku kudu sabar nggih. Satriya limuwe kang margi mring kautaman tan pegat mring pangesthine Dimas Arjuna inggih Koko Prabu Ndrawati sembah pangabekti kula mawan tuwa-tuwa kunjuk ndak tampa gawe bombonging rasa Koko Prabu Mandura bekti kula katur. Wah, ya Janaka tak tampa gawe bombonge pikir. Ora liwat pangestuku mara gage tampan nom. Kok kabeh mau gumantung rasane dhewe-dhewe. Sabar. Wonten tetembungan innauloha ma'asobirin. Tegese apa kuwi? Sekali merdeka tetep merdeka. Ya kita pelinteng lho iki ora. Iki lho kakangmu Madu Gesma Kara. Arep ndak endi Janaka? Inggih kula badhe nyuwun pamit. Nyandi? Jujuk wonten ing sawo jajar. Perlune
manggi kalian Yayi Nakula. Yen wis ketemu kelawan Nakula badhe kula perjaya, tegese badhe kula pidana luput lan dosane Nakula karana wani nyidra wontenipun keris Kyai Udanmas. Pak, ora bener kuwi. Kuwi nek ora mesti kandhane Durna kaya ngono kuwi. Mergo kabeh mesti mantu rasane dhewe-dhewe. Wis aku wis kendhuwin wis. Yayi Arjuna kok iso duwe panemu lamun to adimu Nakula sing dadi srana nyidra Udanmas kuwi manut kandhane sapa? Kanjeng Hyang Bisma. Banjur si Adi budal. Inggih bidat. Saiki mara gage nalaren. Kira-kira pamane Nakula ki nyolong Udanmas kira-kira tinemu nalar apa ora? Watake bocah kuwi piye? Jujur Lan prasaja mboten nate goro, mboten nate ngapusi. lah gandeng Nakula ki wong sing jujur nate goro nate ngapusi, yen banjur didakwa nyidra Kyai Udanmas kira-kira tinemu nalar apa ora? Lah nggih menika Koko Prabu. Kula kabeh iki dipikir kanthi wening mergo wening ing ciptaan Dayani tentreming Pancandriya. Kowe iki satriya. Kowe iki satriya. Satri lan ya. Sa ki tegese Siji, tri wi telu, ya jagat. maknane Sing jenenge satri kudu manunggalake jagat telu. ing antarane Jiwa raga lan suksma. ning yogine Agan tanpa paniti priksa tumindak mluput kaya mangkono kuwi. mongko hambeke satriya Hambet bawa leksana. tegese Ora kena nglingsati rembug sing wis kawedhar. yen nganti kowe goro nganti tumindak kaya mengkono Tan Purwa bakal nampa Bebentu saka Hyang Agung. mergo Agung tukang son. jenengan ki mangkendel mangan-mangan napa ngoten Nggih ora nggih omong ini ngantuk ya. Kudu omong ngene iki terus ya. jenengan omong bar omong ngemil bar ngemil Nuwun pangapunten kula namung netepi dhumateng dawuh Paduka. maknane Paduka ngendika bilih satriya menika kedah bawa leksana. terus Mongko wonten ngajengipun Kanjeng Hyang Bisma kula sampun saguh menawi sak mangke kula nglincati janji badhe tetel ing jiwa kasatriyan kula. mula sadurunge budal kudu dipikir luwih dhisik bener lan lupute kepiye tuna lan bathine kepiye kudu ndok nalar aja mung paton budal kaya mengkono kuwi apa kowe ora apa watake para Kurawa sing rengga ana ing Talkanda perkara Yang Bisma pancen piyayi becik ning kiwa tengene Yang Bisma ki Kurawa watake Kurawa ki piye Rinten dalu tansah budidaya curnaning para Pandhawa. upamane iki dadi sanggit rungsit Rekadaya kanggo srana budidaya ringke Pandhawa seranane mateni ya kuwi Nakula lan Sadewa kira-kira matuk tinemu nalar apa ora? Inggih tinemu nalar. Yen nganti kowe mateni karo adimu dhewe kena ndak arani bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tantas mergo ana paribasan janaka janaka
Purwa sejati Biar semunar ngrenggani ngantariksa amimbuhi endahing swasana mangsi dalu yang mapan wonten ing kasatriyan Sawo Jajar nadyanto kasatriyan ing sarwa prasaja parandene rinengga indah peni dening satriya ingkang kondhang ing reh kalimpatan nenggih Raden Nakula ucap kacarita buragapan sang pekik dupi nampi prataning kang raka Madukara Dyan Harjuna
kuratur nitorek kakiri-kiri ora bumi prakempita padula mangamba-amba udan treswar lan lesos kawula nuwun sewu sarawuh paduka Kakang Mas Madukara wonten ing kasatriyan sawu jajan kaliyan ingkang rayi kula punah kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Kakang Mas yo nak kula ndak tampa Ripalungguhan iki ora perlu kowe rewa-rewa nandukake tata krama ingkang prayoga bedahe apa tembung endah nang batin muleka ingkang dipun kesakaken kados pundi muka lamun tok ora ngerti lamun to Ripalungguhan iki Mandaraka lagi kelangan gedhen ingkang andadekake Rama Prabu Mandaraka nandhang gerah ya kuwi magepokan kawan ilange keris Kyai Udanmas para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung tansah gandrung karo kautaman lan bebener santeke suci lan tulus ora nate milar saka anggere bebener ning ya kene Ripalungguhan iki nak kula wani nyempyokake banyu letuh ana praupane Janaka kapan Pandhawa ngajari kowe dadi maling lho ingkang jeneng ndika kersakaken kados pundi kowe karo adimu Sadewa wis gendhon rukun gedhek antuk pidak jempol anggenmu nyolong Kyai Udanmas janji Kyai Udanmas ora nduk balekake aku tegel tiga mentala pecah sirahmu Kakang Mas Kakang Mas Arjuna jimat sesembahan kula tega sanget paduka andhaka dumateng ingkang rayi tumindak ingkang murang tata kados mekaten monggo kula aturi mbengkak dada kula mendhet jantung kula mboten wonten tanda-tanda bilih kula menika murang tata kaliyan Mandaraka ageng-agengipun nyidra pusaka agung kala wau kula ngertos bilih Kyai Udanmas menika ical nggih nembe dening samangke saking paduka ingkang paring dawuh kadhi sinambring gelap jantung kula dene paduka ndakwa kula ingkang dados maling lambe aja tekan tindik ora perlu kekakian gunem sing tanpa guna bot-bot yangke nutupi marang lorek ing pakartimu balekno Udanmas kula mboten ngertos Kakang Mas balekno Udanmas kula mboten ngertos Kakang Mas Arjuna pancen paduka tega tegel mentala mejahi dumateng kula monggo kula aturi mejahi nadyan to kula dados bangke mboten wonten tandha-tandha kula dados mutet dados maling lambemu Kakang Mas paduka mboten pitados kaliyan kula pedahipun menapa kula cumantraka nyolong pusaka Mandaraka menawi pusaka Mandaraka ical Wa Prabu Saryapati mesti nandhang karuna lajeng ginanipun menapa kula karya gerahing penggalih Wa Prabu Mandaraka Kakang Mas ayo malso mboten Kakang Mas malso mboten
balso leten Kakang Arjuna Langning salang dwana klara panda moncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring gembilo kang dadi sirah ndak jempalani parandini ora digawe rasa ngendel-ngendelke timen kowe ngaku ning ripalung wani iki ibarate andeng-andeng ra pernah nggone tetep tak cuplak paugerane Janaka sanga Bidodana denduk nadyan wong liya braya yen gedhe labuhe mesti nampa nugroho kosok baline nadyanto kulit daging yen pancen wani cuman pokok lan ngurang tata aku tegel tiga mentala tibane jemparing sing duwe daya angin mbuh tibamu jare sumpahe para Pandhawa ki ngibarate ndok sak petalangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh bilang Pandhawa ki gunggunge mung 5 ning gandeng gunakake gaman kerukunan lan panunggal mula dadine santosa kowe mbiyen urip papariman ngulandura ning alas bebarengan lawan adimu ya kuwi Sinakula lawan Sadiwa mongko kae bocah lula kae ra duwe bapak lan duwe mbok parandene kowe murka kaya mengkono tibane jemparing angin satemah kendang kapracundang kaya ngono kuwi patrapmu tega temen kowe karo dulurmu yen Pandhawa wis ora rukun apa wae yen wis ora rukun kari ngenteni rubuhe ngerti ra Koko Prabu kula kalimpun Koko Prabu kula nyuwun pangapunten kula wani tumindak kados mekaten ingkang paring dawuh ingkang mrentah menika Hyang Bisma mongko kula menika sanget anggen kula setya bekti kalian panjenenganipun amargi kejawi menika sesembahan kula ugi piyayi ingkang buntas tatas ing kawruh kula kinten boten badhe lepat lan salah menapa kemawon dipun dawuhaken dening Hyang Bisma. Nadyanto Hyang Bisma kae wong sing ampuh ning kae iki ya menungsa duwe kleru duwe luput. Mula kowe tobat mbahmu Bisma temonane.
ana mangar-mangar pasuryane Nata Agung Darawati Sri Bathara Kresna. Laju ngenyun jangkah Nadyanto ketemu kelawan pepunden nenggih Brahmana Talkanda Sang Mahatma Bisma parandene malah den oyak wani saya ngetan kang dadi lakune tambabar gara-gara Jawi Wetan.